Bola. Siap, juraganku. Gue demen ta bolaku. Wates iso gue dene sakmono sak bantrek. Iki semenan pirang sasi bola? Ya, iki mau nandur iki ora nganti rong sasi, Bolo. Walah. Nandure rong sasi jikuke naik 58, 57 wis dijiko, Bolo. Oke. Nek ngepasi swidak ketuaan. No, profesor, dokter. Profesor. Kuliah S3. Ah, kalau melon 70 hari, Bolo. Oh, gitu. Kalau semangka minimal 60. 55 jiko, Bolo. 58 jiko, Bolo. Ilmu bola. Ketuaan. Ilmune Bang Paidi ya bola. S3. S3, dokter profesor iki, S3, SD, SMP, SMA ya. Ijazah saya asli, itu di foto. Loro. Loro lho. Iya, ini sih loh. Ini kerasa kena loro ya. Oh, andele kok ngene lho. Ya Allah Gusti. Ya, Melon iki, Bos. Pelanggan setia bola iki. Khususon ya. Mabuani bola. Enggak semangka. Enggak semangka. Ini gak ono Tambah meneh to. Spesial. Spesial. Wara irisane tetep kurang loro. Pak RT Kurang. Ya. Pak RT itu kok iki. Kilo bola tak. Tidak kan bola. Oh, kuandel bola. 1000. Melon, Bolo. Oke, tak melon-melon kan. Pagi bapake. Pagi ya. Ger. Wah, modal 1000 nyantol, Bolo. Modalnya Modal 1000 1000 doang. langsung nyantol ning kene. Nyantol. panggilan. Pak, niki pinten? Ah, N 5000. 5.000 kali niki. N berapa? N 7000. Hmm? N susu apa ora? Nggih, Pak. Nah, ora susu matur nuwun. Bisa mawon nanya jeneng. 7.000 lah sewu bola. Ayo melon. Kok main ngene seneng bola. Ya wis seneng ya. Yo, tak golek-golek kan. Iki pelanggane njaluk melon ya. Tak wae karo sing tuku ya kalah iki. Melone bola. Mau sithik ah. Guyon bola sesuk ora tuku harus rugi aku. Aku kok sampe tanggal setia iki, Ndek. Pelanggan setia Rugi jarene. aku ya. Setia. Dino aku pengen pendek goleki. Heeh. Gue lho. Bojone nganti cemburu iki lho. Gue lho om ora. Oh iya. Bojone nganti cemburu iki lho. Cemburu. Paidi ditunggoni aku ora ngono. Tak icip-icipan dulu Oh ya. iya. Cuk. Oke, Cukupan. cukup. Oh. Nak cukup nih cukup, nak legi ya legi ngono bola. Ora ditambah-tambahi bola. Apa iku kasih cius, Bos? Iki wis iki. Wes kabeh wis ono. Kurang iki aja. Orang piye meneh ya. Berapa, Bos? Kurang nanas, bil bengkoang, melon. Oke, buah simpenan ya. Buah simpenan ki sale nyimpenane ning jero lemah, ora ketok. Ora ono simpenan. Anggere wong kantor ngene iki, Bro. Mangane tetep uang. Oh, ngono. Gen putih. Iki ciri khasnya bola. Angger wong kantoran tetep mangane bengkuang. Ngelong-ngelongi skincare ya, bola. Betul. Iki piane teko. Piye-piyane, bola. Oh. Kae piye-piyane gede-gede kaya wonge kae deloki. Kae bakule kae. Yo. Piye-piye ready bola, anget-anget. 1000 ya.
bolo. Irisane bolo. Gede sak cawek itu sak piring men. Ya Mas, Mas. Iki kabeh. Loro wae yo. Nggih monggo Pak, monggo Pak. Mane buang. Mane. Si loro telu. Berapa? PKB. Iya, Bos. Ini apa? Apa ya? Ya, berarti ini bapak kantoran bolo. Kena diwaca niki. Mosok. Itu semua. Kurang piro? Ini semua. Yo jenengan ndak apa-apa. Thank you ya Bu loro wae. Bapakku meri. Tahu dhewe aku. Ya ya sing kene dirembuk iso dirembuk ya. Aja royan iso dirembuk. Ora tak periksa. Sekarang ora sewu lah biru-biru kalau. Itu dah anak tuh belakang itu orang-orang. Wis wae lah. Nanya Pak. Aku dia aku. Apa? Di sini gini Pak kantoran. Oke Pak, terima kasih. Ane sini juga pulang dong. Lah iya, kok aku kasih. Ya uangnya Bos. Oke. Kalau nanas aku mau lagi. Oh. Nanas enggak? Apa? Nah, saya kira Bos. Oke, Mas. Ini kurang apa? Kok enggak uang buat Ya uang? wes. Ya senurut ana mak-mak nek ra dituruti baya bolo. Ini ra pelanggan 200 lain ra tak kono iki. Ora mok turuti gerobake iso malik. Melon. Aku padahal tambahnya lho. Aku menyapu. Lho kuwi. Daging kabeh ya, sakmono ya. Ora Ora ana dulu blas. diwadahi. Ya belum di plastiknya. Jadinya aku berusaha beli. Nah, numpang kantor sih kiklik lho. Nggih. Terus ke berapa? Pira, Bos? 2 saja. Kok loro pira? Loro tak, Bos. Entuk ra? Wis kayak mesake. Wong pelanggan setia kayak Kabeh pito mau wes. Yo banyak kene nek. pelanggan setia bolo. Wah, rasa ra tuku tidak malah. 5 oke. Saya Bos tak.